Oh iya kita ada gini. Kami ayo. Ini sih lah teman kali. Dolapan. Tahu layak. Bingung kabeh. Ngene iki mulo jenenge sapa kabeh. Aku sing ngerti kamu boleh lagi.
ben rada menawa dinyang wong neh. Pek bojo. Oh wedok senengane tawa-tawa. Dadi wong wedok iki aja seneng tawa-tawa. Nun. Aku ra meri aku arep golek dhewe. Mas. Nun. Sing ndokon sing kon milih sapa? Panjang. Pak. Jenengan kula kalian niku jenengan pilih ndi, Pak? Sing pundi? Sing niku. Alah, jenengan nek sing nglayani pacar ora ngatasi. Ini lho, bocah-bocahan ini lho, panjang wis nurut kabeh ngantak sing kaya ngono. Ora sandok kandakno. Ora sandok kandakno aku wis dhisik dhewe to. Saya ini dhisik, Mas. Nani, mau ditau sih kok. Nenek semua bareng dua. Biasanya keong ini aneh rasanya wah dibendol salah siji orang rata ae wendot mesti salah siji lah salah siji lah kok mereka salah ono monggo wis endi mung panjang iki iya toh kita ngono ah ya weh nah, wong kok kenang cetake ngetiki apa to? Ketipung. Golek ketipung kok lho, ndek aku dhewe kaya pisang ngono. Lho wong aku joget ki nek gak enek konakane kuwi ya ora penak. Walah, padake bobimu. Iya, Dok, sing digenjongi men lho, kok kuwi jenenge? Hah? Enggak. Halah sing dituwagi terus kuwi apa jenenge? Kok nek kowe ora ngerti? Nun. Oh nek kuwi jelas apa aku jenenge gong kuwi. Kuwi tabuhane gak dibola. Kuwi tabuhane gak budi malah rasa muni. Lho, kowe kan gede to. Nun. Ya malah ra muni ya, Nduk. Kayak ini. Monggo, Mas. Kok nyemplung bayarannya itu kan? Oh nyemplung bayarannya itu kan? Tak ngerti. Yuk. Nah, nek bayarannya dikurangi lagi, nek gitu ke beras. Ayo jelas ra kene. Lah iya toh. Iki ki ono yang Hon, jenenge Anto Wicaksono. Iki nek kowe ora kenal to? Oh, kowe tak kenale apa piye? Sing aku sing. Lah kok isin kok ndak isi-isine oh isin. Dadi bocah wedok rasa isin yo. Kaya aku mlonyo to, Mboke. Aboke kaya kaya aku anggere ngerti wong lanang bagus sing wis rasa tak apa-apano langsung kowe.
Halo, halo. Sing mati ki opone? Mas. Keonge. Mas, operator. Nggonku banterno, Mas. Kok kurang banget to yu? Nggih iki sapa jenenge iki Bayu Srintil. Banterno kene ora banter biasane ora marem. Alah yu. Lho? Aku nek gedene no kurang dawa, Prak. Iya, iki sinden setamu kayak metawa-tawane. Aja maruk. Nah, Sing seneng aku kaya sing ngono kuwi mbok sing sedang saja. oh, ora ngerti sing dawa, iki dawa iki digawa ora maling ya penak. Yu, Hah? ganti karo sepur. Sepur. Dawa iki karo sepur. Batrak sepur ayo modar. Iku lho, Nduk, mix sing nganggo kabel iki lho, Nduk. Tanah. Ora sepur. Biasane iki nek nganggo kabel dawa nek nggo yang ayu kena. Oh, aja maju-maju. Nun, Aja maju-maju. aku ki anger aku ngene iki anger ora nyedak karo yobo-yobo iki. Ayo, monggo. Kau keong racun baru kena yang ngajak ketidur ngomong gak sopan santun kau anggap aku ayam kampung kau raya diriku kau jaga diriku kau jaga diriku ku tak tahu mah tak Hei, kau tak tahu malu tanpa basa-basi kamu ajaknya di happy. Ayo mak, diputer. Tanpa basa-basi kamu ajak happy happy. Ini apa toh? Rame mak, rame. Siapa nih apa dong ada jaranan? Sik oh. Sik to. Barbarane kok lemes iki mau kena apa? Sik to. Diombe dhisik ombane. Keben gak semaput. Iki mau tukane urgent gak jamu ketoke. Kayak racun bareng. Lah selamat aku ora ditamani bocah-bocah iki ayo semaput tamu. Sik to. Nun, Gong sarapan. Mas, esuk nek jamu ya. Wadung tak goyang ngene nduk les. Suwe ora jamu. Terus jamu apa? Jamu ora suwe. Lah terus Suwe ora jamu ya wis ora jamu-jamuan. ya ancen jamune wis entek sing diombe apa. Gak duwe duit. Krisis Tanggal 6 Tanggal gak dua. duwe duit. Ayo sayang, Piye? nyanyi lagi. Loh, nyanyi. Lho, artis semene kae iki dienggo apa diklumpuno ora kok nyanyi dhewe-dhewe. Ya wis. Ah, Kowe nyanyi apa? lambo. Lah kok lambo penyanyi kok lambo nyanyine piye to? Loh, dibuka kan mau ya ditutup ngono kok dibuka. Lho lah iya. Bocah ki sumuk jarene mulane ngene. Sumuk. Sik to, diar pe nyanyi apa? Ayo sayang nyanyi. Sing apik ngono sing iso ge guyon. Wah, Pak sing kutuk ki nyanyi apa? Sing iso ge guyon. Orang-orang. Ya wis, gak Ah, apa-apa. iki. Akeh kae orang-orangnya padha linggo kae ya. Ha ayo Mas, ayo. Orang-orang ae. Nggih orang-orang. Orang-orang Heeh. Loh, lah kuwi no sing nutuk kuwi no. mengkon dhisik ta. Lah kok ora iso? Jaluk orang-orang. Lah piye lho, Po? Bocah iki ketoke wis hafal kabeh karo sing jenenge orang-orang. Ngerti? Yu, Non, aja buka rahasia. Blake pisan. lho lah nek aku jelas wis hafal orang-orang. Lah apa? Pokoke angger miyak-miyak kuwi ya wis orang-orang. Anu ae. Non, roke sinden. Oh, Apa to? Ndak Iya, sayang.
cinta kita sementara. Aku merasa bahagia. Melok. Kau betul melestarikan hidupku. Ku rasa bagai di surga. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu ku kenang dalam hidupku. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu ku kenang selama-lamanya. Ayo, Mon. Ayo. Dong aku main. Bapak Seriti ya, Dong. Nyanyi. Kesungguhanmu membuatku terlena. Aku telah terbuai mesra. Yang ku rasa hanya indahnya cinta. Hasratku kian membara. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu kenang dalam hidupku. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu ku kenang dalam hidupku. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu terkenang dalam hidupku. Cinta satu malam, oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Walau satu malam akan selalu terkenang selama-lamanya. Goyang terus sampai isok, Mak. Dan langsing. Ayo Mak. Ser, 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 ser. Wes aku Mak. Aku tanduk. Wes. Cinta satu malam. Wes, Mak, rasanya piye Mak cinta satu malam? Oh, rong tau ngrasakno kok nek kowe jelas rong tau ngrasakno. Nah yo piye? Aku dudoi. Rasane kenyil-kenyil. Kenyir-kenyir. Bu, kenyir-kenyir. Bu. Jadi ki sesuk terus golek ning pasar. Sewa apa? Malam jerembake rasane kenyil-kenyil. Aja nduk goleki tenan, Nduk. Gak apa-apa toh. Gethuk Pengen kok. Gethuk lindri iki. Kepengen. Pengen. Iya. Engko tak warai njer. Nah, kok melok wae to yu? Lha iki pribadi yo. Nah. Melok bayar. Satu lagi nggih, Mas. Ayine bagus. Tenane, nggih. Dadi bocah wedok mbok rada diempet to yo ya. Bagus. Aku iki lho, asline ki ya wis kebelet ora metu-metu to. Lah kebelet apa nang ning buri kono lho. Ning ndi? Nang buri pojokan kono. Aku mau mengguri kleru kok malah. Panggonane malah ning ngarep. Oh, nang ngarep kono. Heeh. Nek buri kono ya. Buri kono. Heeh. Sawusnya padha gegojekan sawetara lan padha tetambangan para putri. Kadadak katungka ahli nujum kang ngampuni marang para putri. Ya kuwi nujum pipi kang jumlejog tanpa larapan. Mangga mesti tlenak, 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 tlenak. Pret, nembak. Anek suara iki. Bedaran
ujian enek ayu. Aku dhewe biyen iki sakjane ditokno ya arep ngene iki. Mbok aku ki lho kaya ngono ngetokno aku kok pas udan-udan ngono. Ora kurang bahan. Oh aku metu lagi separo disuamber bledek balik mlebu nang akhire semene dadine. Ayu cah. Ayu cah. Nek wong ayu no kene ora dianggep ki piye to yo ya. Ayu kok ora to ngene iki. Sedengan wae ora sakake. Aja. Aja. Lah sing kudu njaluk ki ya sapa kok aja. Kok diingeti mawon lho panjenengan menika. Aduh. Non. Iki lagi ngopo iki? Wong ayu-ayu iki lagi ngopo? Lagi ngopo iki wong ayu-ayu? Lah niku nembe lah kok malah suku batok bocah iki. Nani. Bocah wedok kok kaya ngono lho. Cinta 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 yang ku rasa. Iki lakone apa to ki, Mang? Pas aku dudu suminten kok. Jenengan menika kok gandrung kek gandrung. Aku iki wong ramal, iso ngeramal awakmu. Apa sih wong ari-ari sapa to kuwi? Piye? Blas. Nek ayu apa ora iki yo. Mbok Sri, ayu ora iki ora usah diramal. Piye? Sugih ora. Wah. Ora ketok. Aduh, sugih anak ketok. Lah, potongane anggere ngene iki sugih anak. Aku jublek aku dipengoki wong loro. Walah. Kose piye? Lah wong biasane ki wong njaluk tulung wong peramal kuwi enek sesajene. Kurang akeh. Aja aku ora butuh mas-masan. Gula sak kintal. Beras sak ton. Gula kopi. Lho yo piye wong saiki apa-apa ki kudu Oh, ora gratis. Ane paranormal iki ora ngerti rahasiane. Angger disuwogrok sing akeh mesti langsung diduduhno. Aja disogrok to, Mbak. Iki sik urung tau. Lho, ngarep kula iki biasane nek danane kuwantir iki langsung didudono. Aja. Lah iki. Lho kok kono sing ditutupi to? Piye? Kene sogrok ora ngenekan yo ya Allah. Iki piye to? Lah piye to piye? Kaya ngene disogrok babar pisan iki malah. Non. Zamane saiki iki nek nganggo sogrokan ora pring. Nganggo duit. Lah ya makane wong aku wis jelas jaluk duit. Wah, nek ning kono to manggone. Nek nggonku ora. Non. Oh, alah ngene iki aman lho ya. Udan iki ora kudanan. Ngene iki. Piye jarene apik panjenengan menika nggih asli paranormal. Iya piye. Mbok kula niki diramal to. Lah sing telu-telu kuwi meneng ae ya. Karo sapa, Dek? Dhisik to, karo sapa? Kira-kira niki wong ganteng saka ndi to ya sing dadi rebutan iki? Ngene sing ngrebut ini yo. Srintil apa jenenge? Arya Wicaksono. Nggih. Mbok ramake ndak diramal kok. Walah, jenenge sapa? Jenthok srintil apa jenthok aku ya? Sik to, aku ki naksir lho anake Demang Banaran. Biru langit ngono ya. Biru langit. Iki apa iki? Wetonmu apa, Nduk? Wetonku jemuah pae. Lah, disekseni tenan. Wah, jenenge sapa? Jenenge Sulistionini Mangprojo. Halah kok mangku-mangkunan barang. Mangku meja ya wis. Walah, iki piye jodoh jane? Jodoh? Tapi ndok yo nang sik to. Jarene jodoh iki piye?
Sik to, urung bar. Piye? Jodone tapi cetek ki piye? Lah rong dina langsung pegatan. Ayo wis napa apa orang di ngondang. Lah piye? Rasakno. Rasa napa Lah iki? nek kira enak Ojo-ojo mane. Ojo daripada pegatan iki wis ojo ayu-ayu kok pegatan. Ora. Jodoh cetek. Ora. Biasane aku sing jero. Sakniki gentos kula. Iki Kira-kira jodone anake Demang Banaran apa mboten iki kula? Walah Mbak Yu, Pripun? piye iki? Lho, Lah iki piye iki? Etone iki apa iki? Selasa kliwon iki. kliwon nggih. Walah Mbak Yu, kudu diruat Mbak Yu. Waduh, Piye iki? Ruat dhisik, aja urung. Nek ora diruat ki ora iso tambah marai sekolah. Diruat no istana radio ki enek besok ulan Desember. Bu, ruwat iku apa, Bu? Aku ora Diruat kuwi ki ben ilang sengkolone. ngono. Lah nek sekolah kuwi apa? Ya. Lah ya kaya reporter ae tekon ae. Lah Bulan sekolah to iki. iki. Diruwat riyen nek ge malah kejeron. Ya diruat Ruwat sik. jodoh. Wong jodone Ari Wicaksono kuwi iki lho, wong Banaran wong Sukorejo. Ora usah ngarep-ngarepno Ari. Jodone Ari wis enek. Iku ya wong Sukorejo. Wong ayu banget. Ora jodoh wis pokoke ora jodoh. Kalih kula mboten jodoh. Ora sarep-arep golek liyane wae. Banget temen to yo. Golek liyane ora usah nangis kudu to. Piye to? Lho, nangis. Nangis tambah Ora sida ya wis. Golek pajak-pajak gong sing lah lang. yo ki piye ki? Lho. Lah ya wong nangis lo sampe kaya ngene lho. Aja, ilang. Udah ilang. Walah, sakno. Bocah iki sentimen. Tak kira tisu. Tapi ki aku iki Kondang jati dienggo ngelapi raimu. Bocah. ora ana sing do iki wis pokoke ora ana sing Jatuh jodoh. ngene iki pripun? Asline sro iso ngeramal ora kuwi. Panjenengan niku sakjane paranormal iso apa ora lah? Piye to? Wong aku ki paranormal sebab tau kok diomongo ki piye? Masa wis paranormal bodol mandir ora. Ditakoki tenan-tenane malah kon kruwat barang awas. Lah ya piye wong Selasa kliwon ki kudu diruat nang istana radio. Piye to besok Desember? Ruwatan dhisik, ora usah nek pikiran reno-reno karo Ari Wicaksono. Ari Wicaksono kuwi wis enek jodone. Sampeyan niku tak rewangi ado-ado tekan kene iki. Piye? Ya karep kula muga-muga tak nyetekno jodone malah kon kruwat barang. Ruwat sik, ora iso. Ya wis ya. Nduk, jajal awakmu ben diramal. Kira-kira cocok apa ora? Piye iki? Ayu-ayu kok ngarep Ro Wicaksono iki ya piye? Gedhe Ari Wicaksonone daripada awakmu ki cilik kena dintes karo Ari Wicaksono. Apane sing kuat? Oh kukune. Ora ana sing jodoh, wis ora ana sing jodoh. Nduk, menene timbang buku karo paranormal suwe-suwe iki malah gendeng dhewe. Wis rasa dikuku ayo bali. Ya wis, aku ya tak bali. Sawasnya para putri ing Karang Pradesan padha netepi wajib soang-soang ing Jeptamung karsa nglamar marang Bagus Ari Wicaksono. Minangka sambeting kandha tan kadhe ingkang mampan wonten ing Kademangan Banaran Ki Demang Banaran ngandhep ingkang putra Bagus Ari Wicaksono ingkang samiya jejagongan
mangkono dawuhe Ki Demang marang ingkang putra Bagus Ari Wicaksana. Ora tau numpas semonmu ning wektu-wektu dina iki. Terangane wis ana saka dina isimu mung meneng utung kaya dene wong bingung. Kula niku pengen pangarep pantaran. Tegese nggih. Pancen wong urip ana ing lare jagat menang gayuhan to panjangka. Ning panjangka kudune menjangka ning bab kautaman lan kamulyane uripmu yo. Nggih. Coba kandhake karo bapak, apa sing dadi nek-neke ati. Kula niku pun pikir pun ageng. Gede. Lah paling boten kula nggih pengen urip ingkang sampun cecok saged ngenengaken biasa lajenge tindak marang kula boten cecok karo pun sepuh lan kados pripun mangke krama kula tinggal kekapen atimu kowe pengen gayo marang tindakane kamulyan nggih Mengkono sing dadi kawan-kawan atimu kowe ninggal warga tak ninggal teman. Ari Wicaksana, bapak ora gondeli marang tekad atimu. Jarane musa urip ning glahe jagat iki nanggayuh marang kamulyaning kowe. Ning yen penjagane atimu kok gondeli rama kowe gondeli katresnan nggonmu tresna karo bapak. Kuwi kaya-kaya kurang patut. Mung penjaluke bapak. Kowe aja banget pisan-pisan gondeli marang kahanan katresnan ning gelare jagat. Aku ora maido sapa wong lan sapa titah. Sing ora tresna utamane saka wong tuwa. Anak bojo donya lan panuwasa kabeh menungso urip ae padha tresna karo kuwi. Nanging aja pisan-pisan nggonmu gondeli katresnaning kahanan. Mergo sak mangsa-mangsa kuwi jinaut marang korbane kang maha kuwasa kowe ora bakal iso endo ya. Nggih, Om. Tapi iki kula tindak mangke. Lah Rama kali sinten? Perkara bapak ora sakok pikirke Nabi Anto simbok murano tak golek baturan timah. Ya. Wis to nang timahe Nabi yang menjijikkan aku yo gelem. Lek ngoten wong nuwun pangestune. Kula Rama niku lek nani izin tidak mantok. Nek bapak ora arep gondeli karo tiap. Ning wong kowe iki nggonmu arep gayo kamulyan kuwi nek iso ditata sing luwih becik, atine ditetekake, aja busa-busu mundak kesluru. Ora ketang kaya ngopo wong kowe iki jare ya duwe guru sing pinunjul. Nggih, Rama. Ya njaluk idi pangestu karo guru mergo wong urip ana ing glaring jagat. Nggih. Siji kowe kudu bekti marang korbane kang maha kuwasa. Nggih. Ping pindhone kowe bekti marang bapa lan biyungmu sing lumantarke kowe ana urip ing glaring jagat. Ping telu kowe bekti karo nggih kowe guru sapa ana to? Nggih, Rama. Kutha pinggiran kae. Nggih, Rama.
wonten bagja, wonten padalang. Ini tak celuke karo winso kutha pinggiran ya. Nggih. Ora ngono bapak matek aji Pak Muring ya nggih. Bener iki to gurumu. Nggih, terus Romo. Ya isih dalan. Isih dalan. Saiki yo gelem ngetoprak. Nggih, ning sesuk dikandhani aja nganti pisan-pisan ngeterke bakul bubur ya. Nggih, Romo. Nggih. Ki Demang dawuh para bakul bubur niku tambahan wajibing putra. Oh, kanjeng. Kados pundi? Sajak kesendalen paruta daya-daya kula sowan wonten ngarsanipun Ki Demang. Sajak wonten perkawis menapa ingkang sajak mbetet dumateng kula dumugi wonten papan mriki. Nggih, Sangadi Supaca panjenenganipun pangaksami nangan ngantos kula matek dumateng aji pameling kersanipun ngrawuhake kersa Romo kula pinangisan kali anak kula lan manjiari mekaten Ki Demang nggih. Baya wonten wigati menapa sajakipun kok sajak nyala wedi. Sanget mantenipun aji pameling ingkang dipun wateki Demang. Pikajenganipun anak kula niku kepengin gayuh kamulyan dados tiyang sing kepremat. Mongko kula pun weneh sesorah kali anak kula yen pancen kepengin gayuh marang tundakane kaliyan siji bebetya karo Gusti Kang Murti dumadi. Mongko bebetya karo bapa lan pungkasane bebetya karo mila kula badhe nyuwunaken pitedah ngersa dalem nggih. Marganipun anak kula saged manggih kamulyanipun kados pundi Sangadi Supaca. Nggih. Bagus wicaksana nggih. Kula nggih rono parigawe apa? Mara kagem matur marang pun bapa ya nggih. Sing mentek lan kewaca. Satemapun bapa ora tida-tida maringi kandhal marang sira nggih. Nggih. Mara kagem matur kewaca. Rama. Kula izin kali Rama. Lek diparingi izin dalem berangkat wonten kutha pengen nyambut damel ingkang seketa. Nggih, lek saged parbasanipun pados dampingan yen nggih pancen njaluk parilah utawa izin karo bapak aja nek kok izin SK tak rene nggih Romo. Ki Demang dawuh basa sak menika izin menika tasih kanggo Ki Demang. Oh tasih nggih. Dasar para nyotok nggih. Nggih boten apa-apa pancen iki ketoprak humor nggih. Kula sampun ngungkap napa ingkang dipunsaki ingkang putra pun bagus. Ning kula kelompok antosipun anak kula gadah jiwa kang luhur. Wiwit kanca kancanipun pun cempalaken ngluri dumateng sedaya kabudayanipun Jawa. Oh nggih. Kula nggih gombong raos manah kula dene menapa para yoga kula menika pikantuk kebetanipun gesang mergi saking budaya ingkang gelar menika. Lan mila nika kula dipun karo anak kula ari sak sampunipun pikantuk kamulyan nek saged aja setahun pisan. Nek perlu seminggu sepisan kudu ketoprakan. Nggih. Jadi lho nggih. Jadi lho nggih. Bagus wicaksana. Nggih, wis ngidangen kang diaturake Kang Rama. Nggih. Seminggu pisan tanggapan ketoprak ana ing istana. Ngaten to? Nggih, insyaallah. Ini itu wonten nih. Insyaallah. Saged apa mboten iki? Nggih. Ki Demang dawuh dalem kula sampun dungkap ingkang diperpun kersakaken ingkang putra pun bagus wicaksana. Ringcing kanggo pemamak badhe gayuh keluhuran wonten ing Kitha Raja. Inggih. Pramila menika tanggung jawab kula minangka kula menika buminipun. Nggih, tanggung jawab dumateng
para siswa kula pramila mboten tegel raos sing manah kula. Lajeng kersanipun sang dalang kados pundi nggih? Ki Demak. Badhe kados pundi? Kula mboten ninggal. Kanthi piyambakipun ingkang kula badhe kula paringi piyambak. Mbok menawi gegayon putra kanthi piyambak menika kanthi kuasa ingkang robeng dumadi. Badhe kasumbadan dipun rantos sawetara badhe kula pendhet punang piyambak kala Kari masakeripun sang janani kemben Kiai Sogok Petek. Ning wujude kaya lape ranti. Layan awon rupinipun ning daya panguwasanipun. Oh, nggih. Kirane pinaringan karo wujude Kiai lho. Ya Rama. Nggih. Dalem takti. Bagus wicaksana. Nggih, Kidah. Sing ati-ati anggon murga peparingipun Bapa ya nggih. Malah daya-daya. Nggih. Ndak sunake pamit marang Rama daya-daya teka ing Kutaraja. Nggih, dina iku ora ketang cowok obol sambung tang rambatan